ngendi kono? Ngendi takonono Ji. Omahe ngendi takonono? Wah, kopiahe diijolne sik. Heeh. Sepene. Cuwilik karo kancane nggih dolanan. Aku biyen ning pondok yo ngene iki yo. Biasane ngene iki mah dadi wong lho iki. Gedene sik klambine gen dibenikne sik. Arep disoting kok. Mlebu TV nasional kok. Sik aja kok godho ae piye to mesakne. Wis kuwi cilik kuwi ya Allah ngene. Aku malah kelingan anakku. Talun griyane. Griyane talun. Kok talun cedhek kene? Ora apa-apa. Bagus. Salam. Ya Syekh, monggo. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Namanya siapa? Kang Jahfal Sauki Khairullah. Wah, Ja'far Sauki Khairullah. Panggilannya Sauki. Ja'far, umur berapa kok cilik kayak gini? Umur pinten jenengan? 14. 14 sih berarti kelas piro ya? 8. Oh 8. Layak sirai karo kancane gembang diuyek kae. Cuwilik. Ja'far, mondok teng Nurul Iman sudah berapa tahun? 2 tahun. Alhamdulillah. Kerasan? Nggih. Napa kok milih mondok teng mriki napa kok milih mondok teng mriki jenengan? Dipilihne ali ibuke. Ibu, oh iya, birrul waliden. Ibuke nganu santri sini. Senes. Lah terus guru. Jerene wong-wong guru TK ibuke. Nggih. Guru TK di sini. Senes. Oh Senes. Kamu anak nomor berapa? 1. Bapak santri, Bapak. Bapak santri juga. Mboten. Oh mboten. Ibuke guru TK, Bapak apa? Sekarang di mana Bapak? Kerja di mana? Bapak kerja di mana sekarang? BRI. Oh BRI. Wong nggih. Kamu anak nomor berapa, Far? 1. Adike piro? Setunggal. Adik gua tunggale loro. Rencana mondok di Nurul Iman Ja'far sampai kelas berapa? Fokus ke Gus Ikdam. Par, madhep rene. Rencana sampai kapan mondok di Nurul Iman? Kelas 12. Terus setelah itu mau kemana? Kuliah. Teng pundi? Malang. Nggih. Pengen mendet jurusan apa? Apa kaya Gus Ikdam mang nuklir? Ora apa-apa. Pengen ngambil jurusan apa kamu, Pak? Dereng ngertos. Manut kodok-kodare Gusti Allah. Nggih. Nggih. Kamu ngajinya sampai apa? Mriti? Imriti. Masya Allah. Ikut kataman kemarin? Dereng. Oh, dereng. Siap. Istimewa. Nek coro cita-cita Par, nek pengen roh mumpung enek wong akeh gen diamini, pengen dadi apa? Pengen dadi apa, Par? Apa? Kayak jenengan. Wah kaya aku. Oke. Ready. Siap. Ya siapa tahu 10 tahun yang akan datang. Ya Ja'far Sauki ini menjadi kayak Ikdam ini. Amin. Ya wis ngono kuwi, tapi aku biyen ya kuru kaya cilik ngene iki ya. Ya Allah melas ya. Turu. Sik ditakoni apa ya wis gen mempersingkat waktu apa langsung kayak hadiah ngene. Doanya apa untuk pondok pesantren Nurul Iman? Semoga lebih banyak santrinya. Amin. Terus Dan semoga kiainya diberikan umur yang panjang. amin. Nggih, Masya Allah luar biasa, Par. Oke, anu Par. Kasih sangu gak no sangu. Omahe cedhek 300.000. Kayak sarung. Sarungnya kayak ono loro, heeh. Hati-hati lho Par, nggih sarunge Gus Ikdam iso mumbul lho nggo. Nggih. Manuke tok.
Izin satu dari kalangan santri. Yang orang tuanya sudah nggak ada nggak? Kalangan santri. Ini rumahnya mana? Mic-nya sudah Par, ditutup Par. Matur suwun nggih Gus. Terus orang tuanya sudah nggak ada, maksudnya orang tuanya sudah situ ada. Iki sing ngacung iki. Iki kudunge coklat. Nah, wih. Kasihkan mic-nya. Dilunglung nih. Yang orang tuanya sudah nggak ada. Kulo seneng lho nek ngaji karo santri ngono. Ngeten iki kula niati wis muga-muga anak kula ya dadi santri sok. Salam, Mbak. Agak berdiri, kali Mbah Yai diutus berdiri. Jumeneng. Kiam, nggih. Salam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Namanya siapa? Nafis dari Ponorogo. ponakanipun Bunyai. Nggih. Masya Allah. Pinten tahun Mbak Nafis? Mondok napa mboten? 16 tahun. Mondok di sini? Nggih. Oh, umure 16 tahun umure. Iya. Mondok di sini berapa tahun? Sekawan. Oh, 4 tahun. Yang sudah tidak ada siapa? Bapak apa Ibu? Bapak. Bapak. Sedo. Nggih. Berapa tahun yang lalu? 6. 6 tahun. Terus Ibu tunggalin jenengan pinten? Gangsal. Tunggale 5. Jenengan nomor Sekawan. nyun sewu, maisahipun Ibu napa? Apa ya? Kerjaan. Bunyai santri Kak enten pondok teng griya. Isin. Lihat sini, pripun? Ibu nganu mucal. Oh, nggih. Jenengan nomor pinten wau? Dari 5. Sekawan. Sekawan. Wis gak usah suwi-suwi. 1.500.000 bar kayak Iber. Liyane ora usah meri, jek duwe bapak no. Jek duwe bapak ora usah meri. Rp1.500.000 bar. Ndi jek peruk ra muncul. Entek saldone. Iya, nek entek engko nyilih bapake Ja'far emang lho. Kerja ning BRI. Iya ya. Wah, ning kene lengkap loh. Anake Kiai Bunyai akeh. Anake BRI ya enek emang. 1.500.000. Nyantungake Mbak Nafis nggih Gus wau. Pun teng mriku mawon Mbak Nafis gen dilunglungne. Diitung tenan aja kurang. Kurang. Mbak Nafis. Wah nomor 5, tunggale 5 ya. Nomor sekawan tunggale 5, Bapak sudah enggak ada. Wah luar biasa jenengan. Jenengan sakniki ngaose dugi napa? Alfiah istimewa. Dari hataman dik wingi. Nggih. Masya Allah. Nyantungakne anak-anak kula purun mondok becak. Amin. Mugi-mugi jenengan hasil. Amin. Dados piantun ingkang mulya dunya akhirat. Nggih, dongane damel Nurul Iman napa dongane? Damel pondok Nurul Iman. Mugi-mugi maju santrine tambah kata. Alhamdulillah, nggih Masya Allah, luar biasa. Pun wonten istimewa. Matur suwun, Gus. Nggih, sampai kuliah rencana di sini. Nggih. Pun istimewa. Sampai namat nderek napa dawuhe Mbah Yai nderek mawon. Nggih. Ora usah khawatir so oleh sapa arep dadi apa mboten usah khawatir pun to. Ditata kalih Gusti Allah. Tata kalih Gusti Allah. Mboten usah mikir napa-napa. Nggih, pun jos istimewa. Matur suwun. Nggih, sami-sami. Niki jaluken si. Wah niki akeh iki jane. Lurah Pondok Putri sapa? Pak Aska. Pak Haki. Oh niki pripun Gus niki maksudnya? Apresiasi. Oh. Oh, sing niki prestasi. Niki prestasi. Nganu disuruh berdiri ngoten Gus. Ya Allah. Enek sing nganu barang. Sing kuwi, sing lanang kuwi mang ya bapake gak enek. Bapaknya enggak ada mana? Izin ya tapi.
Iqbal Matur, matur, matur. ndi Bal? Gelem ora Bal? Salam Bal. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Koyo arep ngeterne berkat ae. Pak, yang mboten-mboten Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Isi biasa mondok ini. Iqbal, namamu Iqbal siapa? Iqbal di Dakmawan, Rumahnya? Sanan Wetan. Oh celak mriki alhamdulillah. Terus nganu Bal. Siapa yang enggak ada? Ibu bapak. Berapa tahun yang lalu? 4 tahun. 4 tahun. Dari berapa bersaudara jenengan? Tunggali pinten? 3. 3. Iqbal nomor? Kalih. Iqbal nomor loro. Ya Allah. Nomor kalih. Mase apa mbake? Mas. Mas. Mase pun nikah. Aing. Dereng sekolah. Iya. Teng Teng SMP 7. berarti cah loro ngeragati kabeh. Ibu kerjaannya apa? Jualan. Jualan apa? Jenang. Jenang. Ih, Teng pundi? di titip nih. Titipne teng pundi? Teng warung toko. Bendinten. Jenengan sambangane sebulan berapa kali? 1 kali. Ih, Ya Allah. Jadi ibu buat jenang itu beneran jujur. ih, Bareng ngoten ngeragati Mas, kalih ngeragati jenengan. ih. Sampeyan mondok teng mriki pinten tahun Mas, Mang? 2 tahun. 1 tahun. 1 tahun. Rencana sampai pinten tahun Mas? Kelas 12. 12. Mondok terus saya Bal. Bapak riyen gerah, sakit. Ih, Gerah nopo? kanker. Ya Allah. Namine bapak sampean sinten? Bapakmu sapa jenenge? Dakmawan. Allahumma ighfir lahu warhamhu wa'afi wa'fu anhu. Lahul Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Ar-Rahmanir Rahim Maliki Yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Masya Allah istimewa. Jenengan sing tenanan Mas. Sing bakal ngunggani derajate wong tuane jenengan nggih jenengan. Ih, Poh istimewa ya. Ibuke sampean istimewa wi, ibuke sampean. Salam kula, salame Gusti Dem ken dongakne. Nggih. Dadi dititipne warung-warung wonten jenang. ih, Wah, ibuke jenengan tenanan nek ngragati. Sampean kudu tenanan nggih. ih, Bal. ih. Bor. Kayak 2 juta iki. Mboten napa-napa, lintune mboten usah meri. Pun niku rezekine Iqbal. Kula ya ora piye. Kula ngeten iki ora kena disetel kok. Kula ngeten iki ora kena setel manut ati kula. Manut ati kula ya Allah. Itu jujur ya, usahanya cuma itu tok, Bal. Ih, Nggih, keranten moro-moro kelingan awak kula dhewe. Dados dalem niku riyen wekdal mondok teng Ploso. Nggih maknun. Wekdal maknun niku teng mriku kan kelas kawan. Dadi arep sawer takrib niku dikabari abah kula stroke. Akhirnya dalam khidmah ngabdi nderekaken abah menika 2 tahun. 2 tahun. Ya alhamdulillah. Kedi-kedi kula sampai saat ini nggih panggah belajar, panggah sinau, panggah matlaah. Alhamdulillah kedi-kedi lah rada manfaat damel tiyang. Mila Iqbal kula nyuwun tulung Bal. Sampean kudu iso ngunggahne derajate bapakmu, ih. ngunggahne derajate bapakmu. Kudu dadi wong mulya. Ih, amin. Nek iso aja sampai kelas 12 apa piye ngono, khidmah. Mondok ning kene engko keadaane piye? Semisal di rumah ekonominya seperti apa? Sowan Bunyai, Mbah Yai, sowan Gus Latif. Kula panggah pengen teng mriki, kula pengen nderekaken panjenengan, Gus. Mbuh engko kuliah apa ora pokoke pengen ngene yo. Sampeyan nek pengen manut Gusti Dam, manut ora jajal? Percaya karo aku, Bal.
Aja karo aku. Engko matur ning ibumu. Kula kalih Gus Iqbal, kalih Gus Ikdam kenten Nurul Iman terus. Engko ekonomine ibumu piye-piye, kan saiki ning omah ya ngragati masmu to. Nggih. Ya, matur Gus Latif. Penderekne Gus Latif ning ndi ngurusi NU apa-apa wis kok supiri apa kok derekne wis derekno mbayai. Ki dadi wong sampean. Ora usah mayang mentoleh, mantep karo Nurul Iman nggih. Insyaallah dadi wong mulya sampean, dadi wong mulya. Itu sampean mentoleh ora usah atraksi mari iki ning ndi ngono ora. Kaya ngajine Gus Ikdam mau. Minal ilin, lam minal lutfi, mim minal mulki. Wes, kamu nanti akan menjadi orang yang dinaikkan derajatnya oleh Allah, hatimu lembut, kemudian insya Allah kamu akan dicintai banyak orang. Amin. Saya ngajimu itu apa mas? Jurumiyah, Beriti, Sabrawi, Mukodimah. oh Mukodimah, sing tenanan, nggih, golek konco sing apik. Walaupun ning pondok, pesen kula nyuwun sewu, golek konco sing apik, yang disiplin, yang tidak melanggar peraturan pondok, kemudian yang istiqomah matlaah. Almar'u ala dini khalilihi. Uang wi tergantung agamane koncone. Nek koncone iki mang istiqomah jamaah, matlaah, murojaah, insyaallah sampean ketularan. Golek kanca sing apik ya Bal ya. Nggih. Nggih, duite kira-kira memang arep nggo apa? Nek oleh kok Gus Ikdam. Bantu dagangan ibu. Bantu dagangan ibu. Kabeh kok wene ibumu. Piro? Separo. Nggih. Tinggi modal kerjane ibu. Nggih. Ibumu rawuh. Oh, Rawuh ibumu malam hari ini hadir. betul. Oh, sambangan sebulan sekali mesti. Kadang mboten mesti sak wulan sekali, mboten mesti. 1 minggu kadang di Sabang. Siap. Ibumu kan nyentui aku mbok. Nek ketarane keadaane piye ngono. Tapi aku seneng sampean mondok ning kene bener. Jos, pinter, ngalim, muga-muga dadi wong alim. Nggih. Sepurane sing akeh lho Bal ya. Nggih. Nek aku nyeluk garai kelingan karo ayahmu sepurane sing akeh. Nggih. Pun ngoten mawon. Ngapunten ingkang kathah. Nggih. Matur suwun kalih Mbah Yai kalih Bu Nyai. Atur suwun Abah, Bu. Nah, ya Allah. Tulus banget nek nimbali Mbah Yai. Bah, Bu. Ya Allah, mulakno bejo-bejone awake dhewe, murabi ruhi. Jenengane duwe guru bejo-bejone. Laulal murabi ma'ruf turabi. Jikalau bukan karena seorang guru, kita tidak akan tahu siapa Tuhan kita. Masya Allah, nyun sewu, istimewa, pon terbaik. Niki enten kategori santri putra terbaik. Nama santri Ahmad Husnul Khuluq. Mungkin bisa berdiri saja Husnul Khuluq.